Mahardika tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwaseh wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Inggih dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Menatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan rebutan Pustaka Raja. Seri perangan Panji Gunung Sari Kembar versi humor. Dalang sarta pendapuk katindahaken Raka Mas Anom Suharyanto. Dewan Sutradara dipun tindahaken Raka Mas Aji Soko. Asisten sutradara katindahaken Adimas Eko Pranoto. Pangeprak katindahaken Bapak Suhardi. Wontene Pranoto Pakliran dipun tindahaken Adimas Wuyono sakonco. Tata dekorasi dipun tindahaken anak Mas Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindahaken Dimas Budiono Batak. Lighting katindahaken Dimas Ladu Aldiansah. Wontene Pangrengga Busana katindahaken Dimas Agus Wijanarko. Binarung Ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi Pesinden. Dipun tindakaken Ibu Supariana sarta Ibu Kutnari. Pranoto gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara dipun tindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakaken Dimas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangersani Raka Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Timbul Taunan. Adipati Sanggoropati ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Andi Prastyo. Patih Sanggara Yuda katindahaken Adimas Sabdo Sugiyanto. Resi Santrang Jati
kaparagane Bapak Begek Ari Warsito. Pustakawati katindaken Limas Puput Jarmiati. Ewon dene para prajurit karamekaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Jenggala. Prabu Kameswara dipun paragani dening Bapak Mogol. Garwa Sekartaji katindaken Mas Diah Maharani. Patih Kudonawarsa katindaken Raka Mas Imam Sarjono. Panji Carang Waspo kaparagani Adimas Abi Rojali. Panji Kartolo katindaken Dimas Bagong Sutrisno. Wondene Panji Sinom Perdopo katindaken Dimas Indro Wijayanto. Salajengipun gambaraken wonten ing Pertapan Guwa Lima. Ajar Sayekti kaparagane Raka Mas Anom Suharyanto. Bambang Asmara katindaken Dimas Rokim Sanjaya. Pondene Purnomo kaparagane Dimas Eko Pranoto. Salajengipun wonten ing Kraton Kediri Prabu Lembu Amijaya katindaken Raka Mas Aji Soko. Garwa Prameswari katindaken Mas Menik Widyawati. Patih Tambak Boyo ing dalu menika kaparagani Raka Mas Dedek Wibisana. Panji Gunung Sari katindaken dening Cak Sendor. Panji Gunung Sari Palsu katindaken dening Cak Sariman. Ewondene Ragil Kuning kaparagane Mas Tata Wulandari. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindaken Siciu Arum Somplak kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ita sagotrah kula warga ageng Wahyu Manggala ana mung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng hamriksane ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun. Babar budaya agung ati luhur ketoprak wayu
sayang aku ngati lurung tetep rahayu manggala. Tansar pamor Pamuka ning rono darling sakit layak liya penga Pindo pasateng su peno Umo sopeng reksa jati Kanjeng Dipati, monggo. Kula aturi wunggal mempun semedi Jeng Dipati. Nalikane iki panjenenganku arep munggah oning sanggar palanggatan. Aku mitugas apa marang sliramu? Jangan Dipati saderengipun kula nyuwun pangapunten. Iya. Anggen kula kumawantun minggah wonten ing papan panjenengan mempun semedi. Awit wonten parigatosan kabar pawartos
ingkang badhe kula caos aturaken. Ana kabar apa Iki sajawining parigolan wedal sak menika wonten salah setunggaling bapa resi Sangkrang Jayati ingkang badhe pinanggih kalian panjenengan. yen pancen tetela kaya ngono enggal larap kete Kados mekaten nyuwun pamit. monggo monggo ngaturi sugeng rawuhipun bapa Nak Mas Dipati Sang Goropati. iki Ya. Nyatane tumekaku ana ing Kadipaten Timbul Kaunan. Gun kulumaku saka ing Padepokan Watu Lima. Ora ana alangan sawiji apa-apa. Ya mung salam tak rime wong tuwa engkon inggih kula tampi ndadosaken jejiman namung kemawon ndadosaken kejuting malah jalaran Bapa Gurawuh wonten ing Kadipaten Timbul Kaunan boten paring kecolok kalamun Bapa paring kecolok badhe kula papakrekta joli jempana pinangka titihanipun Guru Resi Sangkrang Jayati. matur nuwun Nak Mas Dipati Sang Goropati. Senajan durung kelakon kaya-kaya wis gawe bombonge jroning atine wong tuwa jalaran keng sira tansah ngajeni marang wong tuwa. Awit kula ngrumaos iku kula bodho dika piteraken kula cilik ngantos dewasa kang bentah boten wonten sanes namung Bapa Guru ngantos kula jeneng nata wonten ing Kadipaten Timbul Kaunan awit anggenipun nyengkuyung guru menika nyawa totoanipun dados dika badhe pundi-pundi kados dening tiyang sepuh kula piyambak. Ya, rumangsa seneng adiku arep dikaya napa sira ora ngilang-ilangake marang labuh-labete wong. Nggih, Ya mung wae Nak Mas Dipati Sang Goropati kados pundi Guru? manut marang ature Patih Sang Gorojaya. Iki wis pirang-pirang dina sira nindakake mempen semedi ana ing sanggar pamujat. Lho jan-jane keng sira iki ndarbeni kekarepan apa? Nggih. Pancen boten sisih pangandika panjenengan. Sampun pinten-pinten ari kula boten nate paseban agung wonten ing Kadipaten nanging sok asring minggah wonten ing sanggar pamujat jalaran guru kula nggadahi angen-angen awit kepengin nyuwun pitedah sinten sejatosipun kang nyedani sedulur sepuh para kadang klono kalebet Kang Mas Klono Sewandana menika anggenipun kapundhut dening Gusti Sejati napa dipun kakahi dening tiyang asales nanging emanipun ngantos sak menika kula dereng pikantuk pitedah sinten sejatosipun kang nyedani dumateng kadang kula sepuh. Ya. Mbok menawa pancen wis wancine tinarbika bab wadi ngenani sedane sedulurmu tuwa
ana Sewandana saka Bantaran. Nggih, Nak Mas Dipati Sanggurapati kados pundi? ing kene aku bakal kandha kanthi bloko ning aja ndadekake kageting penggalih ira. Oh mboten. Malah rumos remen sanget. Tenane pancen sedane kadangmu kono Sewandana. Iki ora karana dikersakake dening Gusti kang akarya jagat. Nanging sedane kang masku kono Sewandana. Iki dikrenah dening liya. Boten kapundhut dening Yang Widiwasa kang nanging dikrenah dening Yang Asanes. Sinten ku? Monggo, palawake mawon. Ora liya putra saka ing kraton Jenggala kang aran Panji Asmara Bangun kang saiki wis jumeneng ratu ana ing kraton Jenggala kanthi gelar Prabu Kameswara. Prabu Kameswara Jenggala buat Jadi menapa dikon ngadeg dumateng kula? Ora teges wong tuwa ngiyas marang kasugiranmu yo. Ning yen sira bakal gebuk perang ana ing kraton Jenggala iki nempuh bebasan utuk marani sunduk. Kok saged kados ngaten? Coba rasakno kanasmu kono Sewandana wae. Sing sekti Mahambara uga gugur saka tangane wong-wong Jenggala. Merga nggih Nak Mas Dipati Sanggurapati. Praja Jenggala iki dina darbeni piyanda kang ampuh. Ora liya kitab Pustaka Raja. Nanging nuwun sewu. Boten ketan Jenggala. Kacondokan pusaka ampuh. Nanging sareng kula mangertosi. Kenyedani sedulur kula tepuk. Prabu Kameswara. Napa kula mung mendel lan mendel. Ya, aku ora iso maju marang kebrananging atimu sawise ngerti sedane kanasmu yen dikrenah dening Prabu Kameswara. Nanging nggih aja nganti sira gebuk perang yen perlu kudu nganggo karti sampeka. Ibarate ngerah iwak konosa jroning lumbang aja nganti butek banyune ning kena iwak. Lajeng kula kedah kados pundi? Kudu nganggo srana. Sira tumeka ning Praja Jenggala. Nggih. Sira rewa-rewa yen to bakal ngajak memitran, ngajak paseduluran lawan Prabu Kameswara. Dene mengko yen wis ditampa Prabu Kameswara gelem ngakoni memitran utawa seduluran lawan kowe. Iki lagi mbok gunakake sira kudu duwe akad jeneng wong memitran iki kudu bantu binantu. Oh nggih, nggih. Endi sing nandhang karepotan kudu sijine gelem sabiyan. Lah mengko kowe matura yen ing kadipaten timbul kaunan ki lagi ana pagebluk kang gedhen-gedhenan pagebluk Mayangkara
bisa sirep pagebluk kuwi yen to ditumbali kanthi kitab Pustaka Raja. Sira tembungan ngampila kitab Pustaka Raja. Yen mengko kitab Pustaka Raja wis lakon ning tanganmu, besok sira bakal dadi ratu ning tanah Jawa. Duh guru, ing sampun cetha lan trawaja. Kula kedah tumapak wonten ing praja Jenggala mila panjenengan kondur katrem kemawon wonten ing Kadipaten Timbul Kaunan. Mangkujeke nyuwun pamit. Kaya ngono nanging pitungkasku, yen mengko kitab Pustaka Raja ora diulungke, iki lagi dikebuk perang. Sendika dawuh. Kowe kabeh lawan aku. Kowe ngerti ora? Pli? Mboten. Mboten. Nek kowe durung ngerti tak wani ngerti. Merga Kanjeng Dipati Sanggorapati arep tuju-muju ana ing Jenggala. Aku ngersake Titi Joli Cempana. Apa wis kok sumedhake? Sampun. Sampun. Lah kok gelih semet? Wah, ceket-ceket rendina. Ora ana sing kurang. Mboten. Ya, yen kono aku bakal ngesake budale Titi Joli Cempana. Rotan Tomo. Hei! Siaga. Hesti. Kutu Sanjata. Lumaksana Magito Gito. Tajo. Tajo.
ingkang boten damel senenging manah Kang Mas Prabu Kameswara ngersakaken sedaya kadang-kadang marak sawane kasunyatanipun kok malah randhat kados ngaten. Ya iki sing diarani gajah diblangkoni. Maksude Iso kocah ora iso nglakoni. Kok eling-eling. Kados pundi? Prabu Kameswara kuwi nek dawuh piye? Kabeh para prajurit do disiplin. nggih. Terus Kadang do disiplin. leres. Nek ora disiplin dipotong gaji. Nggih. Monggo, iki tembung saumpama. Sing keri kok ratune terus piye maksudnya? Potong gaji kemawon. Kowe rasa semelang. Mengko nek ratune teko, wis pasrah patih Kados ngaten. tak amuke kok. Panjenengan mari ngamuk. Kawis narai jane wedine karo sapa? Ana sinten? Kula pitados. Menawi ing mangkenipun Kang Mas Prabu Kameswara rawuh, panjenengan kedah paring duka. Ah, mengko nek ora manut tak pecat. Kados ngaten. Monggo kersa kados ngaten. Saumpama ratu dipecat, kira wis dadi pantes dadi ratu sapa? Sarene ingkang gadhahi waris wonten ing jenggala kula kadang-kadang kula panjenengan lamun nunut kemawon. Ya iki ngono. Nggih. Mergo aku ora nganggota ya. Kados ngaten. Wis ra apa-apa. Engko lele ya. Nek ratune teko mergo keri, tak amuke. Jamuk. Lho. Kliwat. Sampeyan kliwat. Ah, Paman Patih Kudonawarsa. kepiye, Nger? Kula sampun midhangetaken piyambak pangandikanipun panjenengan. Mbok bilih Kang Mas Prabu Kameswara rawuh. Monggo. Dipun wujuti. badhe duka. Awit randhat anggenipun warasawan wonten ing Pendhapi Agung. Mboten saged kangge tulodo. Nuwun sewu Sang Prabu. Paman Patih Kudonawarsa Kula badhe matur matur perkara apa Paman Patih? ngenani anggen panjenengan randhat dumugi ing Pendhapi Agung. Mila saking menika mboten napa-napa sampeyan. Panjenengan boten konsekuen. Piyai angka kalih nanging pangandikanipun boten saged kangge tulodo Lah, prajurit-prajurit. Aku omong apa ki Meng? Lho. Kala wau Paman Patih menika ngendika Heeh. menawi sak wanci-wanci wonten dhatengipun Kang Mas Prabu Kameswara badhe dipun dukani ing kasunyatanipun sinareng Kang Mas Prabu Kameswara menika sampun mapak wonten ing Pendhapi. Lah kok malah nglokro, lah kok malah kendho. Panjenengan dos Monggo. mari dulu. Dipun tukani monggo. Ger aku takono ya, Ger. Dipun. Nonton sapa to sing dadi ratune? Sinten? Nah sing dadi ratu iki aku ya ora wani no. Ini Niki Kang Prabu Kameswara. Ah, dudu. Sinten? Iki bos mogol. Sampun damar manjung tinupet. Sing cepet napa kok? Cinupet sing cinupet napa? Wong panjenengan pangandikan kemawon kok dereng kok cinupet. Kekarepan ingsun kepengin banget. Patih Kudonawarsa, adikku Panji Kartolo, Carang Waspa lan Panji. Iki sapa iki? Lho. kula menika pun Panji Sunggingan Kang Mas Prabu. Oh, adikku Panji Sunggingan. Injih leres Kang Mas Prabu. Oh, nembe sowan praptanira. Injih pangestunipun Kang Mas Prabu Lagi wae tumeka ana ing Kraton Jenggala. nembe kemawon kula menika dumugi wonten ing Kraton Jenggala. Kira-kira krasan apa? Ngomong sing cetha gamblang. Iki masa depan. Nuwun sewu Kang Mas Prabu.
Menawi panjenengan ngendika ingkang kados ngaten, rumaos tratap wonten salebetipun manah kula. Jalaran apa adikku Panji Sunggingan? Jalaranipun sinten tiyangipun menawi nderek Wahyu Manggala kok boten kerasan edan po. Ya wis, matur nuwun. Adikku Sunggingan. Kepenakno lungguhmu. Namung sendika dawuh Kang Mas. Patih Kudonawarsa. Dalem. Ing wektu pasewakan iki ingsun ora bakal takon babakan apa wae. Lho, Nanging aku nyuwun ngapura. Jalaran nganten anyar ki upama ana ing pasewakan randat kuwi ra ya ana lumrahe. dados anggenipun randat merga temanten anyar. Bener, Bupati. Merga ratune panjenengan. Heeh. Randat mboten napa-napa. Bebas to Nuwun sewu Paman. Mas Prabu. Ya, Ger. Menawi to anggenipun randat marasowan dipun lestarikan lho. Sedaya nayaka praja menika niru. Iki aku ngene, adikku Panji Kartolo. Ampun ngene saestu. Kula Perkarane nate ngene kathok kula keri. wah dalah. Iki menawa ning ngening. Adikku Kartolo dalan carang waspa. Aku ora kepengin banget perkara randatku ndadekake cengkahing kanca-kanca. Mulane aku kepengin gawe abdi anyar sing ora tau randat. Mila kanthi menika panjenengan ingkang minangka dados tuwa-tuwa anggane wonten ing Kraton Jenggala kedah paring patuladan nak ngoten lho. Bener, Tuwa-tuwa malah adikku ngenyek. Kartolo. Dadi tuwa kok. Aja tuwa-tuwa. Lho nyatane kasus nyatane wis tuwa kok. Hati-hati. Mulutmu harimaumu. Kok saged ngono. Kok kowe kandha tuwa. Lho, cek nom ngene kok. Kula kadang kula langkung sepuh, nggih wong tuwa kok. Nyatane wong wonten injing wonten sing nyuwun suwuk, wong tuwa to. Sampun. Kabar warta lan penggaweanipun pripun Bupati Kudonawarsa? Nggih, kula badhe lapor ngenani tanggung jawab kula minangka warangka dalem. Heeh. Menawi panjenengan badhe nyuwun pirsa kawontenan ing Jenggala ing wekdal samenika kawula wonten ing Kutha Raja sami ayem, Ayem. sami rukun. Mandhape wonten ing Karang Pradesan. Para tani sami nangis Kanjeng. Jalaranipun menapa? Ranten abuk regane larang. Oh. Yen pancen abuk regane larang, mengko tak suwun adikku Panji Carang Waspa tak kon gawe pabrik abuk. Matur nuwun Bupati. Nggih sami-sami. Adikku Panji Kartolo, Sabda katimbalan kula Kang Mas. kewajiban kepiye adik? Jejiban ingkang panjenengan pasaken kalih kula setunggal nderekaken Paman Patih niti pirsa kawontenan wonten ing Jenggala. Angka kalih bab karukunane kadang Panji wonten ing Jenggala. Mboten wonten kadang Panji ingkang badal dawuh panjenengan Kang Mas. Ngono. Iki matur sembah nuwun. Carang Waspa, Menawi kewajiban kula sampun beres kletes. Boten wonten alangan setunggal kewala. Beres iki lho. Beres Kok beres iki padat. beres ki perkara apa, Di? Anggen kula olah binaraga. Ngembat watang sainggilipun turangga. Sedaya kala wau mboten wonten ingkang nguciwani. Saya Kang Mas Prabu Kamiswara menawi wonten bupati nerpati pemancat sanes negari liyan kapora badhe gigempil kawibawan panjenengan. Monggo katuran lenggah ingkang sekeca kula pinangka dados cucu ing ayuda. Matur sembah nuwun. Panji Sunggingan, inggih dawuh katimbalan tanggung jawabmu kepiye? punten dalam sewu Kang Mas Prabu. Nah, ning kula menika nembe kemawon dumugi wonten ing Kraton Jenggala. Pramila saking menika tidak ada kewajiban sama sekali. Nembe kemawon dumugi wonten ing Kraton Jenggala. Durung gawean. Pisan mboten wonten gawean. Penggawe kula Kang
Ya wis, mangko mburi panji sunggingan, seliramu arep tak wenehi gawean. Sing wigati sadurunge sampeyan mara nok nggone Kraton Jenggala, bon-bonmu urusane. Kalian iki kidul sing kena malah lor. Ketone bapate ya duwe bon. Alah, rasa Sapa kondyo. krasa rumoso ra gelem. Ya, bener akeh. Akeh tunggale niki barang. Lah kae kok ana repepet tamu kae sapa? Salam kalimat kabeh. Mas Wit. Loh, paling dano ning Kraton Jenggala apa kurang apa piye kok? Napa? Ono Aku ora ketuk. Ino cetok Ino. Ino sesumban wonten ing Jenggala menika Kamas. Tamu ning Kraton Jenggala kok ujug-ujug gawa kursi dhewe. Sing luput iku tamune apa sing di omah? Kok iso kaya ngoten? Tak sawang kopian kursine transisi gawa dhewe. Mantel aku. Monggo-monggo kula aturi pinarak. Oh, dadi apa lek trot? Ngene lah ya jalukane Mbah Jak. Mas Pani ku teng dubul kok malah. Wah, pate kudono warsi. Injih, kula Sang Prabu. Ketingale wonten tamu kang gagah pideksa. Yen ora luput kae ya salah suwijining nalendra. Ketoke. Jaduk ketoke. Rengose sekepel ketoke. Neng kalah karo waktu ketoke. Mergo awan mangi ya telat ketoke. Kira-kira enjing-enjing ki rugi. Ketoke. Sakit rugi. Masa wedi he. Monggo wae panjenengan atur sabda rumiyin sinten to tamu menika? Ngoten. Pun pailah dalem. Monggo. Sugingan. Sugingan. Iji paring Kowe dawuh. ngarep ing kondo jare ora duwe gawean. Ah. Iki ana gawean kowe kowe. Dadi Oh iya. Coba takonono. Nek wis gamblang duduhno aku. jebul kok mletik. Nuwun sewu pisan. Nggih. Mboten ateges kula menika tambuh dhateng mriku. Nanging sayekti nembe pindah menika pinanggih kalih panjenengan. Menawi kula saged wanu estunipun panjenengan menika sinten wingking saking negaripun. Lajeng wigatosipun menapa miyak saguning para nayaka ingkang nembe siniwaka wonten ing Kraton Jenggala. Menawi sudi amestani nami kula Sanggoropati, Sanggara Pati. Bupati saking Kadipaten Timbul Kaunan. Ancas kula minggah wonten ing Pendapi Jenggala badhe imbal wancana kalian Sang Prabu Kameswara. Nuwun sewu, nggih cobi dipun ambales pindah malih. Kersanipun boten tumpang suh anggen kula nampi. Sama ini saya nama budak. Kula niku boten budak. Lah napa? Ning kula niku ngemake kalih gawean sampun ngantos tumpang suh anggen kula nampi. Bijak terus Nah, menapa? Betul nek karo dipotong karo aku. Iki masa depan. Cobi dipun ambali malih sinten asmanipun? Kan aku balik. Kok malah lali? Nami kula Sanggoropati Sanggara Pati. saking Kadipaten Timbul Kaunan. Timbul Taunan. Minggah Pendopo Jenggala badhe unjuk atur kersa dalem Sang Prabu Kameswara. Oh, kados ngaten. Lenggah ingkang prayogi. Paman Pate Piye yer? sampun Sampun piye kok ora sampun tok lho. anggen kula dangu menika sampun. Jenenge sapa? Lho kala wau mesti piyambakipun panjenengan menika ugi mireng piyambak lho, Pak. Ngene Kala sing anginipun ngendika menika nggih sura lho. Iya. Panjenengan menika dadak alasan. Iya. Ngene sing kingan. Tinimbang aku mengko tumpang suh nggonku matur. Mergo sing takok kowe, coba kowe matur pribadi marang Sang Prabu. Oh, kaya Instruksi.
Lho sak RT kaya ora rukun iki. Wah Patih Kudonowarsa, adikku sing delonet sunggingan. Injih dawuh kula. Ora usah matur, aku wis krungu. Nah, menika. Sampeyan wis krungu tekok terus kok. Wong yo banter gak krungu yo banget ten budeke. Bose lho, bose. Sampeyan iku lho. Lah kok malah Kang Mas Prabu pripun lho? Sedulur. Sapa mau? Alah. Sanggorapati. Sanggorapati. Nggih. Saking Mujil. kok mujil timbul taunan. Matur suwun sowanmu ana ing kraton Jenggol. Nggih. Wonten parigawe menapa? Duh Sang Prabu. Kula nyuwun gesang. Lho, sabung rapet ini, Bos. Sik to. Sambane Apa jane napa? pripun to? Lah teko-teko kok nyuwun gesang. Sampeyan Apa ki rumah semaput. sampeyan wis modar apa piye? Mergo negari kula wonten pagebluk. Kula nyingkrah. Pageblukipun menapa? Sore lara, esuk mati. Kosok wangsulipun. Lah pagebluk saged sirep menawi kula kadagalan lah. Nandan beni Mustaka Raja, monggo Sang Prabu. Kabal tampi Mustaka Raja cumandhak wonten ing Jenggala. Mila kula ngampil, nek mboten menang ngampil, kula mati mawon. Kadangku bupati ana ing timbul taunan. Dados wonten ing kabupaten panjenengan nembe mawon wonten pagebluk. Nggih. Pagebluk saged sirna yen to panjenengan anggadhahi pustaka raja. Menika leres Karep panjenengan ngampil pustaka raja Nggih. kanggo brasta wontenipun pagebluk wonten ing timbul taunan. Mekaten. Sareng sawetara Nggih. Wapate Paring dawuh Sang Prabu. menika wonten rawuhipun sedulur saking timbul taunan ingkang kepengin memitran kalian kraton Jenggala. Wontenipun timbul taunan wonten pagebluk badhe ngampil wontenipun pustaka raja. Kedahipun kados pundi? Sang Prabu. Menawi antasipun badhe memitran menika sae. Memitran ateges pados seduluran. Wonten tetembungan Oke sedulur, oke rejeki. kuncine Rukun. Iku statusé Paman Kudonowarsa. menawi badhe ngampil pustaka raja kangge tumbal Monggo kula aturi pinatur. Adi Kartolo, Kang Mas Prabu. kula mboten mudeng karepe Wapate. sampean kok bisi mawon. Bisi mau. Wong malah gur disebul. Panjenengan kados ngaten. Ingkang Kang Mas Prabu kersakaken Piye? menawi cetha pengen ngampil anane Mustaka Raja pangapunten. Kula boten sarujuk. Awit Mustaka Raja menika pikukuh wonten ing Jenggala. Oh, ngoten. Bupati Timbul Taunan. Nggih. Umpama Pustaka Raja ora tak ampilke nyang sliramu, njul sampean kepiye? Menawi Mustaka Raja dika mboten ngambil dumateng kula. Mboten napa-napa pancen niki kula nggih dak-dakanipun perkara. Kula sang mlebet wonten ing Jenggala. Lho, jalaranipun menapa kok kalian Kalamun dika panjenengan? kemutan. Sing mateni sedulur kula Sewandono sapa? Ora ana liya wong ing Jenggala. Ya iki aku kudu tuwa bab pati itu. Tak obrak-abrik. Oh, Kartolo. Sunggingan. Karang Paspo paring dawuh. tanggung jawabmu buktekke marang ingsun. Pangestu panjenengan. Panjenengan. Derek. Bupati bubarke pasewakan.